Aku akan bingung kon golek bojo ayo ning sing bojo wong wedok ngendi sing gelem tak pek omahe kaya ngene mongko sik wong wedok-wedok ki nengete wong lanang ki ya kudune omah sing apik sing magrong-magrong kowe tolak dadi padha ora nggowo ora duwe sik wong wedok ya pinter kabeh. Sing digolek iki omah sing magro-magro juga bagus. Apa yang ini kita ora mbah jodone iki nak ngendi Gusti? Kapan sing arep ketemuke jodohku? Jan ini ya pengen ini iso arep ibu selak ngakek ngene iki. Ya seneng menawa bojo. Wis rasa dodo. Jadi aku tuju foto jebe. Dan besok kita foto besarannya itu macam macam. Kang minta kukuan. Biar boleh bujur dia enggak. Wang wang wedok saya kiki rata-rata ke nenget ke omai. Lah wang wedok ni seneng nak nenget ke omah. Nampak saya ngape? Ke wang wedok sih gelem. Sana cara pun. Aku jadi kaya pengen so arek golek bojo aku timba. Sanggar wong wedok sanggar tak takoni. Alah mbak kok kaya ngono nek ora di ora di dadah ra karas, ora ora dadah ra sakra. Heeh ora ngono. Aku jadi pengen wis tuwa aku ge wis 38. Jadi ora tak nom-nom gendeng pengen aku.